Sanaka ting Cadipati menika ugi sampun kathah sanget SMS ingkang sampun lumebet mangke kula aturaken setunggal moko setunggal. Saderengipun kula badhe ngaturaken rumiyin babagan kentang wungu Sanaka ting Cadipati. Kentang wungu menika saged ngirangi risiko kanker usus besar nggih. Salah satunggalipun ilmuwan menika ngendikaaken menawi kentang wungu nggadhahi nutrisi lan ugi antioksidan hingga tikel kaping 11 langkung nggih langkung ageng menawi dipuntandingaken kalian kentang ingkang biasa mekaten. Kentang wungu menika ugi dipun percados nggadhahi kathah vitamin ingkang ginopaedahipun kathah sanget kagem badan kita sedaya. Mboten namung menika kemawon Sanaka ting Cadipati. Kentang wungu menika ugi saya sanget kagem nyegah lan ugi ngirangi resiko kanker usus besar. Lajeng zat antioksidan ingkang dipun kandhut wonten ing salebetipun kentang wungu menika ugi prayogi sanget kagem ngirangi resiko obesitas utawi kelemon Sanaka ting Cadipati nggih. Menika padatanipun ingkang dipun alami kalian ibu-ibuipun nggih menika ajrih sanget menawi berat badanipun mindhak mekaten nggih. Sanaka ting Cadipati ugi saged dipun ginakaken kagem ngirangi penyakit kanker pencernaan mekaten. Saben dinten menawi dhahar kentang wungu kalih porsi dangunipun sewulan malah dipun percados saged ngandhapaken tekanan darah tumrap tiyang ingkang nandhang obesitas utawi kelemon mekaten. Lajeng taneman mawa werni mliginipun kentang wungu menika dipun percados ngandhut dados setunggal senyawa bioaktif kados antokuanin lan ugi asam fenolik ingkang piguna sanget kagem nyegah kanker sarta mateni sel kanker wonten ing salebetipun badan mekaten. Sanaka ting Cadipati sawetawis menika penelitian ingkang dipun wara-waraaken wonten ing Journal of Nutritional Biochemistry menika ngendikaaken menawi dhahar-dhaharan ingkang ngandhut makronutrien utawi zat ingkang dipun betahaken badan ingkang cacahipun kathah utawi sugih protein menika sarta dhahar-dhaharan ingkang ngandhut mikronutrien lan ugi filonutrien kados vitamin, karotenoid lan ugi flavonoid dayani sanget kagem nyegah resiko kanker. Lajeng Profesor Vanamala menika nambahaken menawi kanker usus mujudaken pembunuh utama Sanaka ting Cadipati nggih salah setunggalipun penyebab pejah menika kanker usus nggih wonten ing kathah negari ingkang mapan wonten ing Kilen. Ingkang dados sebabipun inggih menika kekadaan dahar daging lan ugi kirang dahar sayur lan ugi woh-wohan mekaten. Kentang pethak menika panci wonten manfaatipun Sanaka ting Cadipati ananging kentang wungu menika antioksidanipun inggil saengga langkung inggil manfaatipun mekaten. Lajeng senajan mekaten boten namung kentang wungu kemawon ingkang ageng ginopaedahipun nggih munggahipun kesarasan sayur lan ugi woh-wohan ingkang gadhahi werni-werni sanesipun nggih menika ugi nggadhahi ginopaedah ingkang boten kalah nggunakaken saking kentang wungu. Kirangi dahar daging lan ugi kathah dipun kathahaken dahar sayur lan ugi woh-wohan supados badan kita saras sahingga tebih saking sedaya penyakit mekaten nggih. Sanaka ting Cadipati mekaten kala babagan kentang wungu nggih sedaya ingkang kula aturaken kapethik saking kalawarti basa Jawi panyebar semangat edisi kaping 51. Dados mbok bilih menapa ingkang kula aturaken dereng jelas saged dipun wangsuli piyambak menawi panjenengan langganan kalawarti basa Jawi panyebar semangat nggih. Sanaka ting Cadipati sampun kathah malih nggih SMS ingkang sampun lumebet mangke katur malih setunggal moko setunggal. Saderengipun menika kangge miyak sepining swasana wonten ingkang ngersakaken kunci sak gemboke sampun katur nggih wau saking sinten. Lajeng ingkang ngersakaken lintang ati Mas Widodo kala wau ugi sampun katur. Samenika kangge miyak sepining swasana kula badhe ngaturaken rumiyin menika mligi katur kagem panjenengan sedaya ingkang taksih setya manunggal raos wilujeng midhangetaken sesarengan kalian pupuk organik Manuta Gold. Pupuk Manuta Gold mengembalikan kesuburan dan kejayaan agraris Nusantara.